Alhamdulillah kita lajengaken maos Al-Qur'anul Karim surat Asy-Syu'ara ayat kaping 53. Tikono sekawan. 53 napa 51? Arsala Fir'aun. Nah, 53. Sampai diceritani wacangane sing kepengin mendalam Al-Qur'an disemak umi dimarbu marisan ditoto sata cuite samandengunge ditoto bagi tinggal didik seneng ngeten iki nggih belajar sekedhik sing penting angen-angen tadabbur maknane kenal kalian Madinatul Hikmah niku nggih meningkat macane tambah apik memahami tambah ngerti ngoten kaoleh padha kenal MH ambek gak kenal MH padha kaoleh apa gunane kenal padha tentu iki dedek supaya meningkat pengetahuan Quran agami terutama dalam rangka muga-muga selamat sak keluargane dunya sampai akhir. Sering paten hadise datang guru-guru mu'alif hadal kitab wa usulihi wa furu'ihi wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi wa majjana bi asrarihi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semangat dititani. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayat 53 sampai 56 capakan ada tenda. Farsala Fir'aunu fil madaini hasyirin. Maka enten cerai itu ngoten iku kudu 5 harokat. Madainil hasirin kauleh mada ini kurang ya ngoten niku ditata nek dina Rebo nek gelem ngaji ditata lah kula bagian poin-poin mawon ambek dititeni nggih innaha ila sirdimatum qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna lajami'un hadirun sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'arsala Fir'aunu fil madaini hasyirin. Innaha ila sirdimatum qalilun wa innahum lana laghaizun
wa inna jami'un hadirun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, matur suwun ya Allah. Panjenengan paringi kesempatan tasih diparingi gesang kali Gusti Allah nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Mungkin nek wis tilar donya masih gak ngaji terus gak apa-apa. Nek wis tilar donya gak ngaji terus sak lawas-lawase gak. Paham ya? Diwajibno ngaji usih urip iki tok ae. Termaneh dilatih gak bendino 2 minggu pisan. Saminggu ping pindho Senin kali Jumat. Pengen maca Qur'ane mendalami nggih umi Rebo niku. Kepengin ngurukno tahlile ngeten kene nakok Al-Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Anjane kudu ngoten. Nggone wis gak usah ngenteni mati, lara ngoten mawon wis gak ngaji gak apa-apa. Lara nggih. Lara temenan gak oleh ngloro. Nek sik lara kena ke ngaji ambek niat ingsun ya Allah. Muga-muga laraku dedek-dedek iki nek digawe ngaji cek entuk to. Mbok jero ngaji niki enten ilmu, enten tombo, enten donga, ngoten. Tenggene ngaji niki. Mulane ten pujian niku ngaji Quran niku tombone ati ku ngaji Quran. Sajane ngono gak tombone ati tok. Iku nek diucapno pisan. Tapi nek diperdalam Quran niku tombone ati, Quran niku tombone semangat. Quran niku tombone loro. Quran niku tombone ketenangan. Quran niku tombone berkah ngoten. Sampai nembe-nembe niki sampean kalih kula humyek haji umroh korban pirang-pirang juta wong nggih gara-gara inna a'tayna kal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal biyen durung enten Quran gak ngandel sapa Kanjeng Nabi Muhammad ta jange nuntun wong abetar gagal wong arek gak tau sekolah bapake tilar donya umur 6 tahun wis gak duwe bapak ibu ditinggal wong tuane gak duwe warisan kok ditutno gagal tibake dikeki Quran gak awakmu nek gak manut Kanjeng Nabi sing gagal awakmu akhire sakniki Kanjeng Nabi temen manut sampai Kanjeng Nabi sedaya sampai Mekah Madinah negara sugih nggih yang haji 20 juta nggih iku hajine sing durung hotel nggih mboten nek iso duwe montor muluk nggawa montor gawe montor to sing sugih kono apa Indonesia asale padang pasir tapi krana manut nduk kono nggone lahire Kanjeng Nabi barokah lahire barokah ngoten terus sampean kalih kula manut akhire dikai takbiran ping pinten takbirane ping 3 tambah situ papat nggih Idul Adha hari Tasyrik nih
Jumat kan nggih? Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Terakhir iki mau wae. Meneh wis sudah takbir maneh. Kak Bu? Nggih. Nek gak ngaji takbir maneh. Ngaji takbir, cak mau terakhir suruh kesrengenge. Nah saiki mungkap hikmah takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang maha besar, awakmu ojo gedhekno awakmu. Masih kon pinter, ala pintermu iku cilik gak gede. Pintere Allah gede. Nek kon kuwasa sak pira kuwasamu iku cilik kuwasamu. Sing gedhe ku kuasane Allah. Ngoten. Sampeyan kali kula duwe apa ae sugih kaya apa iku sugih cilik. Sugih sing gedhe akbar iku sugihne Gusti Allah. Ngoten cerita. Supaya awak dhewe iku gak tambah malang kerik kudu andap asor ya Allah. Nek ngono gak ono apa-apane iku terus iku nek dijih hikmahe. Nek dijih takbirane mulane bolak-balik Allahu Akbar ae mari sembayang maneh. Mari sembayang maneh supaya awakmu gak gedhek-gedhekno awakmu, tapi gedhek-gedhekno Gusti Allah. Niku hikmahe mawon sisipan. Kita terusaken ngaji. Ngaji terus. Beleh sapi, beleh unta, beleh wedhus iku yang ngono. Beleh hewan. Beleh hewan supaya sing beleh iku hewane cak entek. Hewan iku kudu tukaran. Kudu sruduk-srudukan. Hewan iku royokan donya. Hewan iku royokan pangkat ae. Barekan royokan donya padha nggawa clurite, padha matine, bondone bondone medhat wong padha matine. Ngono terus urip iku. Dibeleh, wedhusmu iku lho dibeleh. Ngoten. Nek diterusno, nek gak diterusno ya sing penting mangan soto. Nek gak diterusno, mulane terus ngaji. Sing lanang ya duwe sifat hayawan. Nek kadung nang de sing wedok wis gak iso ngekeki ngoyo gedhe, nek ngamuk ngantemi terus. Nggih. Iku sing lanang, sing wedok ya ngono. Nek gak dibeleh wedhuse, ana wedhus wet. Lah. Bu, Pak. Ana wedhus lanang, ana wedhus nggih. Wedok ya ana wedhuse. Mulane dibeleh. Wedhusmu dibeleh, awakmu cek gak dadi wedhus. Dadi wedhus iku cara arek iku sekolah gak gelem, ngaji mo, nyambut gawe aras-arasen, dhuwit njaluk akeh, sepeda motor njaluk apik. Nek njaluk apa-apa, njaluk dituruti. Padahal wong tuwane sedina kayane gak mesti. Pak? Nggih. Jenenge wedhus. Tapi dibatin ae. Engko pas mari ngaji medhus-medhusno wong ka. Mari ngaji medhus-medhusno awake dhewe. Aku iki gak wedhus ngono. Gelem soro. Sekolah aras-arasen. Ngaji gak nutuk. Nan senengane kepengin dadi wong napa? Oke. Lho ngene. Kepengin dadi wong enak, sekolah aras-arasen, ngaji gak temen, nggih. Njaluk dadi wong enak. Yo boleh. Ya sukung kok hikmah-hikmah. Mulane terus mawon. Insyaallah nggih. Kemudian dengan A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Semak ngaji.
Fa'arsala Fir'aunu fil madaini hasyirin. Fa'arsala mongko ngutus sapa Fir'aunu raja Fir'aun fil madaini ing dalem pira-pira kota hasirin hale ngumpulake. Ayat niki tasih nerusaken sejarahe Nabi Musa kali Nabi Harun, senajan sederhana, senajan genah-genah, tapi suwe-suwe dadi pernah. Nabi Musa kali Nabi Harun, sing moncol raja Firaun, suwege tapi gak doyan donga. Sampeyan nggih doyan donga? Doyan ora? Aja sampe gak doyan. Donga sing akeh, nek ambek wong sacukupe mawon. Nek wong akeh, istighosah wong akeh, tahlilan wong akeh, titik ae. Nek ijen sing akeh engko eling donga, ya Allah anakku sing nduk kono nyambut gawe rek, panjenengan paringi slamet ya Allah, Al-Fatihah. Bojoku rek sing merjuangno aku, muga-muga dikeki kuat dampingi aku rek, Al-Fatihah. Tentuwer terus. Aja ngenteni malam Jumat, aja ngenteni Senin. Toh, Bu. Sing sregep nggih? Jadi dikeki pitulung kabeh. Sregep. Tondo-tondone wong sing dikeki akeh ambek Allah iku dongane akeh. Nek biyen ngaji biyen ndonga sing akeh cek dikeki akeh. Lah nek ngajine terus tondo-tondone wong sing dikeki akeh ambek Allah iku dongane akeh. Paham sampeyan? Nggih. Sawangane padha-padha akeh siji. Kok awak iku sregep ndonga, wah ancene konjange dikeki akeh kok. Ngono cerita. Tasih nerangno niku, akhirnya alhamdulillah dikeki cerita. Nuten iki. Bareng kisah sampai ayat 52 tibake wong-wong sing kalah adu ula kalih Nabi Musa, ahli sihire padha imane Allah. Tibake pinterku iku gak ana sak kuku irenge Nabi Musa. Ngoten critane. Temenku iku gak ana sak kuku irenge Nabi Musa. Temenku. Suksesku iku barokahku iku gak ana sak kuku irenge Nabi Musa. Wes nek ngono aku tobat, aku tak melok Nabi Musa timbangane awakmu kok legrek sak lawas-lawase. Wis nduk donya gak enak, nduk akhirate neraka sak lawas-lawase. Naudzubillah nggih. Sampai ya. Gak enak donya tok ae. Nduk donya soro, mari matek tambah soro. Ojo. Iki ahli sihir pinter. Lho kon kok diancam lho. Bano sih diancam, wong diancam ambek menungso wae. Sing penting slamet sak lawas-lawase awake iki. Ge opo nek kapan gak nggawa resiko dilut mari ngono soro sak lawas-lawase. Tak balik aku enak sak lawas-lawase babah soro titik-titik pompong sing nduk kene. Pinter. Lho kon kok diancam dipethot lho. Ditugel lho tanganmu. Gak ngreken. Sing penting aku entuk pitulunge Allah. Nggih niki kin akhir zaman niku enten dajjal. Dadi nek melok wong gak tepak iku entuk swarga, tapi oleh nerakane Allah. Tapi nek melok wong gak tepak iku dikeki neraka, diancam, disiwa, ngoten niku neraka donya, tapi mungguhe Allah nang swarga. Ngoten lho cerita. Iki dajjal terakhir iki pun para akhir.
nek ndelok tondo-tondo iku wis akeh sanget ngono. Zaman akhir. Dadi salah, dadi bener, bener dadi salah, bener gak duwe duit, akhire dadi salah, salah duwike akeh, akhire dibenerno. Bu? Nggih. Kathah napa Titik? Zaman wis akhir ngono. Ngoten. Sampeyan sing ati-ati, melok ngeten iki rada rekoso titik-titik ya longgo, ya ngrungokno, kaya-kaya neraka. Tapi jange entuk swarga. Sampeyan nek kepengin gak longgo ngeten niku mencak-mencak lho lapangan kono lak ana nggo. Mau mencak-mencak saweneng-seneng mbok kok. Ngoten. Dadi ngoten terus. Wis. Bareng kabeh wis niat bah. Aku engko nek kapan dipedhot tanganku, ditugel sikilku. Paribasane. Bahayane gedhe tegese wong sing kepingin entuk pitulunge Allah iku kudu wani tirakat, wani soro-soro titik, gak oleh nuruti karep sing gak ngerti niki. Ya. Sampeyan karo kula. Kudu duwe resiko gak apa-apa wis. Udan yo nggawa payung. Payunge gak ono yo nggawa. Bisa. Muga-muga seger waras nggih. Bareng wis selesai diancam tibake ayat 52 niku dikandhani mbek Allah. Cok kuwatir Musa wong kon melok aku kok. Kon melok aku kon niku tugas teko aku. Dadi nek ana apa-apa aku ya melok-melok Musa. Ngoten Gusti yo. Lah yo napa niki kanca kula ambek kula diancam kaya ngoten. Gak apa-apa meneh bengi-bengi awakmu lunga. Loh, ninggal omah Gusti, ninggal omah Nabi Musa. Iya kok gak apa-apa. Ngono iku wis biasa, mulane dipelajari korban. Sampai Nabi Ibrahim korban anake aja maneh omahe. Nggih. Wong anake korban kanggo manut Allah. Dadi manut Allah iku pancen kudu wani korban. Kon nek gak wani korban biasane ngorbakno wong. Dadi korban rek malih. Gak tau wani korban. Ngorbakno wong kadek gak. Kon korban nak rakyate kok tabah ngorbakno rakyat. Ngoten to werus ngoten. Kon niku duwe anak bojo, korbanno ambek anak bojomu. Kok gak wani korban? Malah anak bojomu dadi korban. Lho. Apa? Delok wong lanang sing gak tepak lak bojo ambek anake keleleran dadi korban. Wong wedok ya ngono. Kon niku duwe bojo lanang iku korbano. Bojomu iku cek tambah teges, cek tambah imane mantep, cek semangat ya apa caramu ndampingi. Ngoten. Nek kon kok gak gelem ngono, mek njaluk blonjo ae, njaluk tuwek ae, akhire bojomu dadi korban. Bu? Apa maneh bojone gak ngerti apa-apa. Gak nyambut gawe. Bojone cerewet, suwe-suwe. Aduh, Dek, suwe-suwe bojomu ngenes mati nom. Nek kon kok mati nom, wong wedok akeh sing ron. Bu? Nggih. Ya gak mesti, kadang-kadang ya mati dhewe. Tapi kabar-kabare akeh mati gara-gara dicotos. Kemuga aja nggih. Tentu. Paham, nek mari teko ngene iki, meneh iku engko wis berkorban wis. Wis tak niati aku korban. Kanggo apa? Kanggo sampean cek dadi wong lanang sing teges cak. Ngono pun. Wis Siti Hajar. Sampeyan metu wong, golek kaya sing halal, sing barokah cak.
Lah engko anake aku sing tanggung jawab. Lah nek aku 3 dina gak mulih, 3 dina tak usahno. Kon usaha apa? Tak gelekno panganan teko Gunung Safa nang Marwa. Ngono ta, Dik? Iya. Wong durung oleh kesusu mulih ae. Apa zaman kuwi? Enggak, antene kudu durung oleh kesusu mulih ae. Ngoten. Sampai ketemu ngoten niku terus. Lah aku nek sak minggu ya apa Dek, aku sing tanggung anak sampean. Akhir temenan sing penting mlayu. Wis oleh Dek sampean usaha dorong, tapi aku tetep manut cak nang Gusti Allah. Nang Safa nang Marwa ping piro Dek? Wis ping 6. Oleh dorong yoan. Lah aku kon terusno ae. Sing penting aku iki manut ambek ndonga. Perkara oleh ku apa jare joragan kono. Akhirnya diterusno ping 7, tiba ibuke usaha durung oleh, anake sing jejeg padang pasir, zamiluni metu banyu zam-zam sampai dina kiamat. Oh, ngoten. Wong tuwane sara, anake sing mulya. Ngeten lho. Nek sampean nang gak gelem ngaji belas, apa gak nduk omah tukaran terus gak mundak-mundak. Pak, nggih wae, jujur wae. Pancene gak tau ngaji. Tukaran. Donyane gak mundak, imane gak mundak, pancet meneh tukaran maneh. Gak selesai-selesai. Ngancene kon gak manut. Nek manut iku wis ngono wis. Ngoten crita. Gak iso apa-apa, Cak. Gak apa-apa. Aku gak iso golek banyu zam-zam koyo Siti Hajar, meneh lho, aku ngetoki gedang. Kon gawe apa? Bu, langsung diirisi goreng. Oh, dadi wong loro dadi karo. Kan contoh iku. Nabi Ibrahim jos, Siti Hajar jos, anake jos. So, sing kon gawe contoh. Anakmu melendrik geses, jangan gak dipakani wis dadi anak, dipakani apa koyo muga-muga mawon nggih, tapi gak oleh putus asa nggih ngaji niki, njaluk tulung nang Allah. Kandhane engko bengi ngono, gak ditinggal kabeh, iya tinggalan, ninggal dilut ae. Kon ninggal donya iku nduk kono ana donya. Ninggal kene iku nduk kono ana iku nduk kono iku donyaku yoan. Donyaku iku jembar. Aja ngelek nduk ngene kidul gak oleh-oleh kok gak gelem ngalor. Donyaku ku jembar nek nggone elor iku awak kok sumpek ae, kok gak meningkat, gak berkembang, mulek ae. Ngaji nang kidul gak payu, ngaji nang lor lah. Ngaji nang lor gak payu yo ngaji ngetan. Anggitmu etan iku gak donyane pangeran. Dituruti kali Allah, akhirnya wong-wong dikandani. Ayo bengi metu kabeh sing melok-melok siap-siap. Sing siap. Sing tenger-tenger wah eman-eman rek omah caput dadi ditinggal. Lah. Wis, ngoten niku wis gak katut pitulunge pangeran. Wah, anakku caput sukses ya ditinggal. Ayo opo kok tanggung jawab anakku. Wah, dikandani kok kon manut kok tambah ngreko-ngreko wis. Ya napa Gusti tiang-tiang sing ngoten. Tinggalen wis wong iki perintahku kok. Melok awakmu ya dadi bolomu, gak melok awakmu ya dadi mungsuhmu. Akhire melok kabeh, bareng melok geruduk-geruduk Firaun ero. Wah, kurang ngajar wong-wong metu kabeh teko desa kene. Ngoten cerita. Jange diancam kok metu kabeh. Wis nek ngono, saiki aku tak ngompak. Madain niku pira-pira kota. Ayo, kota-kota tak koordinir kabeh. Padha kumpul ngejar Nabi Musa sak sing melok-melok iku pisan.
sangkakno wis mari we. Tak metu arek engko aku lak mari agak nang kene gak masih kon metu digodak pendonya kon metu ku digodak wong ancane setan ambek malaikat iki mungsuhan sampai dina kiamat anggitmu dijarno gak terus digoda lahir digoda batin digoda setan digoda wong kaya setan praupane wong tapi asline setan. Macem-macem. Godaken iki. Nek kapan wong metu kabeh, aja dijarno. Inna haula ila sirdimatun qalilun. Temen bolone Musa sing melok-melok iku mek titik. Karepe awak dhewe mesti menang. Bolone dhewe ku akeh. Bolone Raja Firaun niku pinter-pinter. Bolone Raja Firaun niku sugih-sugih. Bolone Nabi Musa iku gak duwe bodho-bodho pisan. Menang-menang kene jarene Firaun. Karena nek Firaun niku sing duwe sapa gak ngerti. Jare sing duwe Firaun. Wong kono urip lho. Tak titipi nyawa. Kon kok mutus-mutusno menang nek wis akeh iku lho, jare sapa? Anggitmu nek wis akeh terus menang ngono. Gak kurang biyen wong sing jajah Indonesia. Londo Portugis Jepang Inggris ayo yo apa menang-menang wong Indonesia gak duwe senjata kok Indonesia iku bodoh-bodoh gak duwe bom atom gak duwe granat menang-menang jarene sapa menang lak jaremu menang iku wong kon menungso kok nentokno awakmu iku gak duwe apa-apa awakmu duwe kekuatan iku dititipi kuat Allah. Sing duwe kuat iku Allah. Awakmu duwe granat iku dititipi Allah. Sing iso mateni iku Allah. Akhire gak lido. Nen menang di Indonesia sampai penjajah. Kayak contoh nih. Jadi gak oleh ojo dumeh kon niku akeh donyamu. Aja dumeh kon niku akeh bolomu. Aja dumeh kon niku akeh apa ae pun. Aja pisan-pisan nentokno menang. Kalah iku teko awakmu. Aja nentokno sukses iku teko awakmu. Akhire bareng wong-wong iku padha ngenyek. Wong titik fa innahum lana laghaidun. Temen wong-wong akeh kula nalawa idun mangkelno aku gregetno aku tambah omongane diwale wong dhek sing gregetno pertama kali wong diarani gregetno ngono omongane wong kon sing ngrusak tatanan pertama kali wong kon fitnah ngrusak wong awakmu gak tau melok apa-apa tambah kon ngomong sing iso apa-apa kok kon wolak-walik ngono omonganmu lawa idun wa inna la jami'un hadirun temen awak dhewe masih akeh ngene iki hadirun kudu sing waspada dadi masih awak iki sehat ibu-ibu gak oleh gumedhe kudu sehate sing ati paham nggih nggih ditata sehate awak tenange ati ku ditata sing waspada masih kon saiki sukses tetep sing ati-ati ngoten dipathoki ya ndonga ya sedekah ya manfaat ngoten sing ati-ati gak oleh sembrono soalnya ngoten apa-apa ku jare Allah wis terakhir ngaji terakhir ya
Mari ngono mulih nggih. Bu. Yes. Sampeyan ditani lho. Muga-muga paham. Donya sak isine kantake Gusti Allah. Padha karo kaya aku umpama duwe omah ngeten iki. Aku duwe omah iki apa jare aku? Saiki jeding kula dekek mburi. Saiki jarene tekel sing mriki, jarene jeding iku gak padha. Jarene jeding ngomong enak rek, tekel kono dinggone ngaji, dinggone anu ndonga-ndonga, dinggone anu enak rek. Awakku tepak kaya apa iku cara wong. Ya apa rek nasibku kok kaya ngene. Awak iki kok ono-ono ae masalahe padha karo ngono. Paham ya sampean ngoten? Ngoten niku apa jare sing duwe. Kapakno sing wong aku duwe, masih kon swambat to bolak-balik, kapakno wong aku sing duwe, tetep kon dadi WC. Tapi WC-ne pinter, krana WC-ne duwe akal. Bu, paham? WC duwe akal. Akhire WC-ne ku njaluk sepuro terus, ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Nek disepunten sing kathah Gusti, kula dandani kelakuan kula. Suwe-suwe kula niku berubah. Krana roh istighfare WC, kula berubah. Tak robahe nek ngono. Akhire enten hal-hal sing kudu kula tata, nek ngono engko WC ki tak deket sebelah kono, tak dadekno kamar sing apik, terus iki tak opre ngono. Apa jare sing duwe? Polane ana perkembangan, ana aku duwe tanah rada jembar, aku duwe bangunan sing luwih akeh, tibake tatane tak robah tamune kamare, tibake WC-ne malih dadi apik, sing kamar dadi WC. Paham ngeten iki? Lah, wolak-walik zaman niku ngono iku. Lah sampean kali kula nek ketepaan gak enak, dadi wong gak tepak, ngoten istighfar sing akeh pun. Engko nek Gusti Allah gawe cara macem-macem wis carane kaya ngene iki wau. Nek raja Nabi Musa pertama kali raja Firaun nggih ngoten. Ya apa aku supaya dadi raja sak lawas-lawase tak belahi kabeh ya belen wong kon duwe karep ngono. Tapi Gusti Allah duwe karep. Gusti Allah gak engko sing dadi raja Nabi Musa ngenteni awakmu. Tibake Nabi Musa iki gak dibeleh dikuwak nang kali. Pangeran lu ngono carane. Jadi dengan caranya sendiri pun. Alah tibake saiki Musa didelepno nang nggone Sungai Nil, Nabi Musa dadi wong mulya lho. Wolak-walike jaman. Iki kok ya ngono. Muga-muga paham lho nggih. Nah, sampeyan wis aja putus asa wis terus ngaji terus njaluk tulung nang Allah terus. Suwe-suwe ngoten, tinggal titik. Suwe-suwe ngoten. Kaya ngoten niku cerita-cerita sampean kali kula nggal titik terusno. Sak wayah-wayah saged sampean soro, anake mulya kabeh saged. Pangeran dhewe sing gawe. Kalau akhire kuwabe dadekno kaya ngoten niku. Nah, muga-muga mawon nggih sampeyan paham terus nggal titik. Lah sing dalam ngaji niki muga-muga sing enak tambah barokah enake. Nggih. Sing durung enak entas. Ojo pancet kok terus ae. Wong gak enak kok diterusno kudu diubah awake. Sapa sing ngrubah? Ya awakmu dhewe iki. Ya WC-ne dhewe mau. Bareng ngono njaluk terus ya Allah. Ya Allah Gusti akhire dirubah. Wong sing duwe omah apa jare sing duwe omah. Masih kon kok tak dadek tak gawa mendukur tak dadek nang ndukur apa jare sing duwe omah. Gak oleh ngomong. Ya apa Gusti Allah gak adil lah. Lah, Gusti Allah gak adil ya wadil. Nggih sampun sepurane sing kathah nggih. Dipletik terus pokok. Oh, nang Allah mendekat nang menungso manfaat sing gak tayo-tayo wis prei. Prei ngoten pun umur 40 mode. Hah? 40 mode ta 40 durung? Pemane kalau pokoknya acarane MH, acarane sampeyan dongakno. Sing tuwek-tuwek kudu taubat nasuha.
Kudu wis kata toleh ngono iku. Ya apa carane? Ya ngaji ya tobat nasuha. Aja tobat setengah-setengah, aja tomat. Kapan-kapan tobat, kapan-kapan kumat. Tobat sing temenan nggih. Lah arek sing nom-nom anak-anak kula ambek anak sampean harus lebih dari kita. Harus lebih berkah nak kon. Harus lebih ngerti agamane. Ojo pancet le. Lah ya apa carane? Ya nang MH ngono lho. Ana ngaji minggu arek nom-nom. Nah sampe sing muruk jam setengah 4 iku. Ngoten. Kene wis dikai ada. Cilik-cilike ngaji. Qur'ane ditepakno ngaji. Sekolah terus ngoten. Insyaallah ngoten. Aja padha. Urip kok padha. Dirubah wae. Sepontene sing kathah muga-muga dadi ngaji sing gedhe barokah manfaate nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.